seremonial prosesi mandi dulu di masjid disekseni kiai-kiai misalnya Mustafa diundang ganti kegiatan macam-macam terus nah itu oleh terus terkenal di ini sing Islam no kan terus nama padahal Islamnya ketemu konco kernet zaman kiai-kiai main ketok ning masjid iku wong masuk Islam wis durung iku paham nggih engko di konco kerja mbok konco terus ada interaksi eling-eling itu hebatnya ulama dihitung dia bisa mengislamkan saat itu juga kenapa ngongkon adus berarti ada waktu yang dia tetap kafir gara-gara perintah mandi sama dulu tentang kitab Bajuri tentang kitab Sulam Taufik kalau ada orang kafir masuk Islam harus disyahadatkan fauron apa? Fauron saat itu juga nah saiki wong salah kaprah kabeh lho salah ana kelompok sing ra setuju tahlilan ziarah kubur ora apa-apa ora setuju itu bebas. Tapi ojo arani kafir, gak mungkin bener nambah arani kafir. Wong lafadz la ilaha illallah dadekno wong kafir dadi mukmin kok saiki wong mukmin dadi kafir. Kan ora cocok komentari yang nganggur tau polas pokoke aja muni kafir. Mesti salah lah, mesti salah tak jamin salah. Wis ketemu pangeran mesti salah. Kenapa kok mesti salah nak komentari kafir atau syirik? Mergo lafadz ini dadekno wong kafir wae mukmin. Mosok lafadz yang sama dadekno wong mukmin kafir. Mbok nalar piye wae wis raiso. Lah iku pentingnya ngalim. Paham kenapa? Tapi kowe ora kena didukung mbek fatwa kula ngaten iki terus iku mau nakalah sing penting mukmin. Ya mulane bingung ngadepi wong fasik ku yo bingung. Ngadepi wong saleh goblok iku yo bingung. Mulane jare Sidina Ali, aku dadi khalifah susahku muk sitok. Qasama dzahri rajulan iku masyhur ngendikane Sidina Ali. Qasama ngetok Dohri ing geger ingsun sapa rajulane wong lanang loro yaiku jahilun mutanasikun wa alimun mutahattikun wong bodoh tapi ahli ibadah sing alim fasik mergo wong bodoh ahli ibadah paling rusak ora mbok bener ro karismatik mbok bener ro gobloke gak karuan penggaweane itikaf ning masjid qobliyah ba'diyah salat sunat dilakoni dalail ketemu wong nak omongan hati-hati jajal takoki hukum niki wonten ngeten yen cawe wedok wayu rondo anggere wong lanang seneng cara jenengan sepundi paling kok mewah lonte zaman akhir fasik yo repot jajal takokno wong alim carane ngomong mesti solusi ana sing gelem rabi kula mbah wis rabi ben ra fasik wong alim kesane uraan tapi itu solusi carane ra zina yo dirabi ora ana nabi diutus kok ana wong elek dikomentari elek tanpa napa solusi. Tapi dia mau macam wong bodoh. Tiap melaku orang katoan cekak neraka. Gak ono nabi ngajari wiridan neraka. Wiridan subhanallah mbah wiridan kok. Neraka. Zaman akhir rusak. Orang ono nabi mari wiridan zaman akhir rusak wong wis wiridan subhanallah wiridan kok. Zaman akhir rusak neraka iku warane sapa? Tapi dekne soleh ora mbok percaya. Ora dunung, ora napa. Lah terus dinagamno iku fasadun kabirun alimun mutahatiku tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Rusak-rusak donya nek ana wong alim fasik, tapi luwih rusak wong bodoh tapi ahli ibadah. Mulane kita bodoh ibadah aja banter-banter. Perkarane kok karismatik, nak karismatik fatwa dideng. Ada biasa wae. Umumnya sholat qobliyah tok ya qobliyah. Ora usah qobliyah dhuwur 4 rakaat, ba'diyah dhuwur. Bener. Kan nak bodho aja terus karismatik omongan hati-hati. Atok brawokan ben ketara klirumu kok malah hati-hati. Kan hati-hati malah nak keliru gak ketara. Lah pas keliru urusan agama. Mulane Habib Zain bin Semit ketika ngarang Al-Manhajus Sawi gadah cerita orang ahli ibadah bodoh ngaji mbek kiai ini diterangno jenenge zina iku wong lanang bersetubuh mbek wong sing ora bojone. Dekne iku mau rabi mergo mau ngrumat. Akhirnya tuku khimar wedok dinggo pelampiasan saiki. Bareng takoki, "Lah kok mbok lakoni iku piye, Cung? Kan mboten zina, niki kan mboten wanita." Maksud ini kan ndak manusia, padahal takrif zina iku berhubungan intim sama manusia yang tidak istrinya. Ini kan tidak manusia, maksudnya khimar kan tidak manusia. Piye iki jajal saking bodoh, tapi ahli ibadah. Mulane jare Habib Abdullah Al-Haddad ngarang Nasihatul Diniyah iku akhire wabil jumlah fal jahlu ra'sus syurur kulliha
Wa rasul bala ya fid dunya wal akhirah. Elek maksiatku sitok ya iku bodoh. Elek maksiatku dari beliau itu apa? Bodoh. Utang gak apa-apa, BPKB kesita ora apa-apa. Pokoke sementing gak bodoh. Lho mergo nak bodoh ke mati, mau utang terus gak kreatif mati tenan bojomu malah perkara kan. Mulane hati-hati iki kula baleni malih iki. Zaman sahabat itu sepakat wong kafir 70 tahun cek 80 tahun agar nglafadzna la ilaha illallah ya berarti mukmin. Terus nek mukmin dijamin yughfar lahum ma qad salaf. Mulane jare sahabat ma qaulukum fi arja ayatin fil Quran. Cara kowe ayat paling memberi pengharapan ayat apa? Mereka menjawab qul lil ladina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Wong kafir sing lafadzna la ilaha illallah yughfar lahum ma qad salah. Lah saiki kowe mukmin. Bedina salat, nak salat ya asyhadu alla ilaha illallah. Nak sing khusyuk ya bariku wiridan la ilaha illallah nganti ping 100. Wes malah kondang. Tapi muridnya oleh mirip loh, mereka wajib. Orang terus wajib, malah repot nanggur ape, terus wajib repot. Ngalim wajib ape, terus wajib alim gue, malah loro gue. Iku penting kula aturno gue. Mulane Imam Suyuti niki ulama ahli sunnah zaman dhisik. Nafsiri hasanah iku la ilaha illallah. Nafsiri sayyi'ah niku sirik. Orang kok hasanah itu semua kebaikan boten, karena semua kebaikan tanpa la ilaha illallah tidak diterima. Dieling-eling nggih. Sampeyan kudu yakin, enul yakin nak nabi sing gawe aturan angger wong lafadzna la ilaha illallah mesti menjadi mukmin. Itu aturan yang dibikin nabi. Sebab itu apapun kecewa kita ambek wong sing misale tahlilan kira cocok. Muni ra cocok wae, tapi aja geman ke darani syirik utawa kafir. Piye-piye sing lafadzno kalimat sing dadekno wong liya iku ya soal ra cocok ya gak apa-apa, saling kritik gak apa-apa, bagus. Cara Imam Ghazali cek sugeng mbok undang tahlilan ya ora mesti gelem. Mergo ndekne mulang santri ini, tahlilan cukup Mustafa, tapi kan ra geleme ora perkara mesti nentang. Atak mulang pondok cung mulang asbawan adzair. Lah sing tahlilan Mustafa wae. Jenengan mau sing tahlilan. Ya nek ono sing mulang asbah kuwe, wah mboten saged. Nah, akhirnya ya mungkin aja gelem cuma alasannya mulang. Lah kula teng narukan teng desa kula nek diundang tangga wong mati 7 dina ora ono sing wani ngundang. Mesti pisan tok kula teko. Mergo hakul jar. Biasanya angger malam pertama niku ngundang kula. Gus kula aturi tahlilan dalam pisan ya. Nggih. Pertama apa terakhir? Kadang ono sing milih terakhir, harus sing milih pertama. Ya butuhe ngoten. Kowe anti tangga ya ora oleh, kula di pondok ora mulang ya ora oleh. Pokoke tak nego sik pisan ya. Terus jo suwi-suwi ya. Komandine aku iku nak ra suwi tak omongi. Mergo agar kesuwen wong mari bosen. Wong kok bosen la ilaha illallah. Lah iku nak wong bosen iku kemungkinane loro, sing disalahno sing bosen utawa mudine sing kesuwen. Tapi aku nyalahno mudine tetep. Mergo napa? Kemungkinannya kan dua. Sing ngrungokno ati elek sehingga ra kuat suwi utawa mudine kesuwen suarane elek sehingga wong bosen. Ya mudine iso kiai semacam. Nah cara kula kemungkinan terbesar sing salah iku sing kesuwen. Mergo Nabi nate Mu'ad bin Jabal ngimami suwi. Terus wong tukang angon unta iku lapor Nabi. Mestinya kan kemungkinane dua. Sing ngangoni salah. Wong dijak salat suwi kok gak gelem padahal nak jagongan suwi. Tapi nyatane Nabi ngalahno Mu'ad. Atat nak salat jo suwi-suwi sakake wong-wong. Kok gak nyalahno sing tukang angon niku. Berarti nek nang tahlil suwi ana bosen sing salah. Mudine nak delok kias niku lho. Tapi kok janut aku, paham. Niki ra kula wong sing roh perbandingan hukum. Ora oleh suwi-suwi, wong kok mbok bosenno mbek kalimat tauhid. Lah nek kowe hadir misale kowe wong alim terus hadir nangis ya kowe hadir lah wong ngomong. Ngomong rapati paham kan rapati hadir. Malah teng daerah kula ngerti disebut mbah ini yang mimpin tahlil langsung masyaallah suwi. Apa meneh nak pengumumane ini ada ataqah somadiyah baca la ilaha ping 10.000. Wah lah malah dikerawuki tok jagunge. Sing anake maca nangis wong bapake sing mati. Lah sing wong liya sing ra diurusan. Ya ini nangis untuk order lah sing liyane. Ha kiai ini tepi isin tapi ra semangat. Didelok wong akeh.
Gue mana tak omongin aku lo diutang terang-terangan. Aku nak tenanan ke protes, tenanan aku khawatir ibu-ibu mereka mudahana. Mungkin udah ngaku kudu cepet. Nggih, semua penting jenengan rawuh. Pimpin dalam ping 10 bar. Pikiranku tak omong, la ilaha illallah pisan wis sing ngulangno kafir 70 tahun. Ra ono syarat ngilangno kafir kudu la ilaha illallah ping 100. Gitu wong cangkem. Gus urusan ngene kok mbok alimno lho ora iki hukum. La ilaha illallah pisan ngilangno kafir 70 tahu. Wah ya Allah, malah aja anut wong alim. Iki cerita, kira usah anut aku. Tapi kira anut aku anut sapa masalah hukum. Wong takbirku jelas, referensine jelas. Wong sak donya mesti setuju be aku. Sing alim lho, asal alim mesti setuju. Nek setuju ora alim. Iku wis dadi konsensus ulama mulai sahabat ila yaumil kiamah. Mangqala la ilaha illallah senajan to marratan wahidah iku wis sorol kafir musliman. Nek sorol kafir musliman yughfar lahum ma qad salaf. Mbok engko ning neraka 1000 tahun tetep ditokno pangeran mlebu napa? Swarga. Mergo qala la ilaha illallah. Jadi sampean kudu yakin yakin. Karo dene malaikat ora bakal wani la ilaha illallah. Sampean tenang ae. Mulane masyhur. Nak ana wong ketemu pangeran nggawa salah dokumen iku madul basor. Sepanjang dia melihat itu ada bendelan-bendelan jumlah kesalahan dia. Semadul basor. Jadi ada dokumen sing wis dikepak pangeran teng bitaka semacam napa dokumen kesalahan wis di pokoknya berkase iku sak peti-peti iku didelok wong iku madul basor. Sepanjang dia melihat hanya ada dokumen kesalahan. Entek dene fa'isal abdu habis dia pas dia putus asa kata Allah bala ya abdi kowe tenang ae innalaka indi hasanah kamu masih punya kebaikan satu yaiku kowe tau nglafadzno la ilaha illallah secara ikhlas itu tak tompo malaikat diundang malaikat timbang semua kesalahan dia timbang dakok kafatil mizan la ilaha illallah dakok sitok njompat menang la ilaha illallah jare pangeran kowe wani lafadzku dikalahno mbek salah. Betul wonten Gusti mosok ana lafate jenengan. Wah, mulane kula tenang mau di teng akhirat aku wis duwe ilmune. Malaikat tak tantang kowe wani, aku tahu deres Quran, tahu lafadzno la ilaha mbok kalahno mbek salahku. Wong salahku warane setan pasti kowe mlayu ora tanggung jawab. Gak mungkin ana lafadz la ilaha illallah kemudian apa malaikat berani mengalahkan kalimat lah melane disebut alhamdulillah mil'al mizan. Makanya Nabi nanti ngendikan subhanallah mesti tamlaul mizan wa tamla'u ma bainas sama'i wal ard. Wong sing lafadzno subhanallah mesti timbangane bek lan iso ngebeki langit mek bumi. Logikanya gampang. Enggak mungkin malaikat berani mengalahkan lafadz sing ana subhanallah. Lah soal kesalahan yang banyak lho iki kan provokasi setan dhewe pasti ku melayu. Malaikat ora wani menangno kesalahan. Nah, malaikat namanya menang kesalahan padha karo ngene. Zaid itu salah, Rogen itu salah, Mustafa bener. Terus malaikat tak takok, iki belong bener wong salah. Mesti jawabane belong wong bener. Dan sampean malaikat tak warai, nek ketemu malaikat omongi. Malaikat, lafaz Allah mbek liyane ke milih ndi? Milih Allah ya wis menangno iku wae. Nak wani lho kowe sebenarnya. Jadi kan sebenarnya nak dihisab. Malaikat aku takok, lafaz Allah mbek liyane ujudi. Ugul di. Dia nak muni unggul liyane ora malaikat ke. Malaikat juga goblok ngono. Mesti malaikatnya jawab ugul Allah. Terus dawuh Kanjeng Nabi itsla yaskulu ma'allahi syai'un. Karena tidak mungkin sesuatu bisa mengalahkan Allah. Sebab itu kemusyrikan 70 tahun ya akan sirna dengan kalimat la ilaha illallah. Karena tidak mungkin kalimat ini kalah dengan kekafiran di masa lalu. Pun sampean kudu yakin yakin, tapi aja dadi fasik tak paham ya aja dadi orang bariki aman fasik kae sementing lafadzno. Wah, lha iku jenenge fasik iku. Iku gale wong seneng Quran terus dadi fasik. Mulane wong seneng Quran kon ndonga waj'alhu li hujjata ya rabbal alamin. Allahumma ij'alil Qur'ana hujjatan lana wa la taj'alhu hujjatan alaina. Nah, karena ada potensi kita justru dapat laknat karena kesalahan mengkhidmati Quran. Sama kita jangan sampai mendapat laknat justru karena kita memanfaatkan la ilaha illallah. Jadi semua ilmu itu kan potensinya hujjatan lana menguntungkan kita atau hujjatan alaina. Coba jadi wong alim, itu potensinya manfaati wong mulang. Tapi potensinya jadi ahli neraka.
Terus koyo raja didang-diding ngongkon wong, nek ora gelem dipasutno kuala. Semua ngatur-ngatur wong alor ngidul. Nah orang wani guru kuala ngono terus kegiatane. Iku wong alim tafsir ono ribet ya. Tapi nek wong alim ikhlas tenan semulang bar yo bar wis urusane dhewe-dhewe sing ngene mulang yo tugas. Kowe bar mulai yo tugas, menjen kongkon bojomu nek ora mulai yo wedi macam-macam. Wis ngono ae ora usah. Hanya ikhlas ya angel Kang, tapi dilatih. Ikhlas itu ya angel. Mane jare Sufyan Ats-Tsauri kan apen ikhlas mulang terus bariku lali wis. Nah iso aja kenal muridem. Sufyan Ats-Tsauri ku wong sing mau kenal jenenge muride. Kenal jenenge mau takoki lha kenging napa? Aku nak kenal iku mari kepikiran ngongkon. Dadi nak mulang bar mulai. Pak Ustaz kula jenenge iki lali deh. Mulane tahu ndekne iku kelaparan saking sing. Kelaparan ra iso mangan niku mororatan njaluk dhuwit wong takoki kowe tau ngaji kula sinten yang mriki sebutan ati ngaji jenengan nak ngono aku aja nulung aku kuwatir ku imbalane kowe ngaji aku anti ngono saking wikine sinten Sufyan Ats-Tsauri suatu saat ini kecemplung sumur ya sumur gak ono banone ya kecemplung sumur tapi ya ulama yo kadang diolehno pangeran yo tulung wong ora ono sing nulung ora ono tulung kowe tau ngaji aku nggih nate ojo agar wong wancane kabeh wong nate ngaji dene. Sesuk ana murid sing pinter golek wong beduwi ora tau ngaji. Iku lho guruku kecemplung. Ya ditulung sing tau ngaji gak gelem. Beduwine teko. Ayo tak tulung kita tau ngaji. Aku nak kowe ora ngaji bareng. Ya terus ditulung. Dadi wong njogo ikhlas iku nganti ngono. Mulane kula jenis kiai sing ra seneng kenal sampean, ora ditakdir Mustofa ketak-ketok raine ngono wis. Niku mutor niku napa? Mutor. Lah ora kenal piye ketak-ketok suwe-suwe aku ora kenal kan darani pelupa. Dadi akhirnya terpaksa kenal. Tapi niku mutor napa? Mutor. Mergo terjauhi Sufyan Ats-Tsauri ngandani Imam Syafi'i. Kowe hasud mbek wong ya mesti wong sing mbok kenal. Engko kowe kecewa ya mbek sing wong sing mbok. Kowe iso kecewa mbek wong sing ora kenal. Kowe iso nuntut mbek wong sing ora kenal. Lah nek kowe dadi guru rawan kecewa ya carane aja kenal. Nek kuwatir nuntut carane aja kenal. Mergo awal nuntut mbek kecewa mergo kenal. Nah, tapi wong kok nglakoni kok Sufyan Ats-Tsauri ya ora iso. Kulo wis paro-paro ngono. Ya tapi murid ke kenal kabeh mesti mbok organisasi. Kadang nggih kegiatan terus ngambil selisih semacam-macam. Mbok haramno iku halal. Mbok halalno iku dadi kegiatan. Ya akhirnya kene yo menengah wis. Mbok ono Gusti lana amaluna walakum amal. Mbok terserah pangeran. Tapi banyak ulama sing jaga keikhlasan sampai kados sinten? Sufyan Ats-Tsauri. Yang kedua Uwais Al-Qarni itu masyhur. Uwais Al-Qarni kalau ketemu orang terus dia diketahui wali yang paling afdol saat itu kan Uwais Al-Qarni. Itu hadis sahih. Afdalul qurun Uwais Al-Qarni. Itu Sayyidina Umar itu dipesan Nabi, ya Umar, suatu saat di antara umatku ada orang yang doanya mustajab. Dia namanya Uwais Al-Qarni. Dia orang Qoren. Dia punya ibu, dia tidak haji karena ngrumat ibunya. Nah terus saya tahu dia karena apa ya Rasulullah, alamatnya apa? Dia punya baros, punya penyakit begini-begini yang dihilangkan Allah kecuali mau dirham, kecuali satu keping mata uang. Terus pokoknya dikasih alamat, terus akhirnya Uwais Al-Qarni itu diketahui oleh Umar ketika dia haji. Jadi uang nak dari dia fakir wanut Uwais Al-Qarni fakir lah niku napa? Haji lengi-lengi fakir lah niku napa? Haji ora kok koyo fakirmu terus bener-bener fakir maksudnya terus. Ya Jumatan ae nak fakir. Ben kajine wong fakir napa? Tapi masalahnya sing sugih lah berkaji ya Jumatan. Dadi tetep kalah pirang poin. Lah nek nak ben menang wong sugih ora usah Jumatan, kowe wis kaji tenan kok. Jumatan yo repot. Walhasil terus Uwais Al-Qarni itu jari Umar, kamu sering kesini kita saling berdoa. Uwais Al-Qarni tidak mau. Kalau saya sering ketemu Anda, saya pasti mudahan kakean basah basi. Sudah ini pertemuan kita terakhir. Dan saya pastikan saya meskipun tidak ketemu Anda, saya tetap mendoakan Anda. Ya memang itu resiko kenal itu mesti basa-basi. Itu ulama-ulama dulu. Kalau sekarang wis taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya kan, wis macam-macam. Tapi kegedeng ulama itu iso gedhe kowe laruwe apik.
Kowe tak melok ngritik ulama, lha kowe sapa? Wong kowe ora ulama ya ora apik. Nak padha ulama ngritik ya keben ben saling kontrol itu bagus. Mulai dulu ulama itu saling enggak sama. Mergo ikhtilaful a'immah rahmah. Misalnya sampean tak bedhei. Ini yang sensitif yang urusan selingkuh. Ada orang zina, Zaid zina sama Sri misalnya. Sebelum nikah sudah kumpul kebo. Terus kemudian Sri itu hamil. Kalau menurut Anda itu Zaid rabi dengan Sri sebelum hamilnya lahir itu boleh apa enggak? Enggak kalau ada di sini. Kalau pacaran kecelakaan hamil itu dikawinkan apa enggak? Dikawinkan kan ada di sini. Oke, setuju Mas? Setuju hamilnya atau setuju kawinnya? Apa? Oh dikawinkan, wedi dia. Setuju Mas? Dikawinkan. Itu alasannya masuk akal. Nah, dikawinkan tuh harus sama yang menghamili atau orang lain? Menghamili itu dikawinkan. Kalau yang menghamili minggat, boleh nggak dikawin orang lain yang tidak menghamili? Orang semua nggak boleh. Nah, cara kowe Mas? Boleh, cara saya boleh. Cara kon? Nggak boleh. Yakin? Loh, kada, dia lagi ngono bingung kok. Mulane mergo khusuk iku dadi. Semua ulama itu berpendapat boleh. Karena orang yang hamil tanpa nikah sahih itu tidak punya iddah. Iddah itu kalau ada nikah sahih. Kalau ada nikah sahih maka iddah. Nah, dengan dia kawin itu artinya Anda menjadikan dia yang punya tradisi seks bebas, wismaniak seks, menjadi seksnya syar'an karena nikah. Nah, kalau alasannya halal itu karena supaya tidak zina, supaya nikah, dinikahi yang menghamili atau enggak itu sama-sama boleh karena supaya cepat halal. Sama itu juga ulama fatwanya gitu. Kalau Anda menghalangi nikahnya dia, berarti Anda membiarkan dia dalam perkawinan Loh, kalau nanti ngalami loh sebagai kiai. Misalnya begini, ada wali murid, walinya nikah, sowan saya, Gus, saya ini punya anak. Sekali-kali tak ajak senam fikih, zaman ngaji tasawuf, mau kena anda leloh dakhalal jannah, wes yakini tapi ora usah fasik. Gus, saya itu punya anak di Malaysia, gini-gini sudah pergaulan bebas, sing lanang bawa Malaysia, bawa Batam, Gus aku ora roh, raine ora roh. Pokoke walhasil iku saniki anak kula sadar yo ngawekno. Dia datang ke saya kalau enggak salah itu hari Senin. Ya wis saiki dikawekno tak. Sing lanang ono, wonten Gus. Kowe bapake asli? Nggih, kula bapake asli, bapake cah wedok. Ya wis kawin saiki. Tolong dinongkas Gus kawin ya siap-siap. Nak sok kemis aku dosa gede, saiki nak gelem. Pas niku kula badhe jamaah asar. Terus kula ora sedo jamaah. Gak usah jamaah saiki kawin. Kok ngene Gus kok aneh. Kowe ora rasane dadi wong alim goblok sanot ta. Kalau teorinya sama seperti itu. Dengan dia tidak kawin kok gandengan meneh, gonjekan meneh, iso wae bengine kelon meneh. Berarti Anda menzinakan anak itu dalam sekian jam. Dengan kamu kawinkan saat itu kelone kok bengi wis halal. Goncekane kok sore golek bakso wis halal. Sampai seperti itu resikonya jadi ulama. Yo loro tenan dadi ulama. Dan itu antar ulama ma'ruf, tahu. Jika antara ulama punya sandi, ono wong dikon kawin ngono kok dijanjeni seminggu gelem, mesti antara ulama ngerti, mesti goblok. Iya, kalau kan Anda memberi waktu seminggu, artinya membiarkan dia dalam seminggu. Iya, kalau sampai kelon ya zina, nak ora ya haram. Kowe bayang kok sekelek to, Mus. Udah terlatih sudon, jadi. Ya zina tenan. Ya, artinya kan antar orang alim tahu, misalnya ada orang kok jawab, ya nggak apa-apa seminggu lagi. Wah itu antar orang alim mesti F-nya adalah berarti ada waktu seminggu yang dia mungkin malamnya kelon lagi, atau kalaupun tidak kelon gerudak-geruduk lagi. Dengan kamu kawinkan saat itu dan semuanya mungkin saat itu karena yang minta walinya cawe dok, sing lanang wis gel, kan tidak ada hambatan sama sekali. Lho kalau kelasnya jamaah ras itu, mun komat nih, lu kes buat jamaah rian, aneh-aneh gitu kan. Saja nih gak apa-apa, saya ke ekstriman gue jamaah sih, gak apa-apa karena rino-rino tidak apa-apa musuh. Tapi nak ngliwati sewengi bahaya kan?
Bahayanya adalah di malam itu ada kemungkinan apa Mas? Dene tak jasudan pinter. Terlatih. Wong alim, makanya antar wong alim mesti konangan, gak iso Kang antar wong alim ketutupan. Pemene teng Rembang wonten sarang wonten lasem akeh wong alim-alim. Dadi antar wong alim ketahuan betul. Mulane antar wong alim duwe sandine. Piye terus diputusno piye langsung kawin ya alim berarti. Wis padha ngerti. Mulane kowe tiru ibu-ibu paling gak kan wah berarti alim. Itu yang kalau yang menikahi itu yang menghamili itu disepakati ulama boleh. Tapi tadi kan ada masalah yang kalau yang nikahi itu orang yang tidak menghamili. Itu rata-rata mazhab kita mengatakan boleh-bolehnya karena mengakhiri zina. Ya soal anaknya tadi bahkan di kawin yang menghamili pun tidak nasab ke bapaknya karena produk tidak nikah apa? Tidak nikah sahih. Nah itu pertanyaannya ya seperti itu. Tapi kalau yang dinikahi orang lain, memang banyak ulama mengatakan jangan. Tapi artinya jangan itu bukan berarti tidak sah. Jangan itu sebaiknya jangan. Memang ulama kadang yang ngeper, muni orang komuni rasa tapi bilang apa? Jangan tapi nak kayak ini malah dicurigai gitu. Lo nak wongnya ayu kan bahaya, dicurigai elek apa apa maksudnya. Jangan piye kan gak jelas. Lah itu kitab Mizan Kubro, kitab yang dikarang Imam Syaroni itu membicarakan itu detail. Bahkan beliau punya sanad ila Rasulillah bahwa saat itu Nabi komentar orang yang sudah nikah kecelakaan sudah hamil, kemudian Nabi dikasih tahu bahwa sekarang sudah nikah. Itu Nabi ngendikane itu unik. Alhamdulillah Nabi senang qad kharaja min sifahin ila nikah. Bagus dua orang itu sudah keluar dari tradisi zina sekarang ke tradisi nikah. Dan Nabi tidak menghentikan rajam, tidak menghentikan had. Itu menunjukkan bahwa tidak semua dalam sejarah Islam itu semuanya diperlakukan sama. Nabi mau komentar qad kharaja min sifahin ila nikahin. Dua orang ini sudah keluar dari tradisi zina ke tradisi nikah. Nah, sama misalnya Anda sebagai orang alim Senin asar itu dikon nikahno. Anda tidak boleh jawab sesuk-sesuk mawon atau hari Kemis karena ada 2 hari atau 2 malam yang potensi. Nah jadi Mustafa langsung orang potensi ini mun bahasa kula luwih sopan ya. Luwih berperadaban. Jadi wong alim ku berat. Mulane ulama itu mestine para pangeran. Mergo mikir ngono ku yo angel. Tapi itu pikiran sing lazim antar ulama. Kamu cari di Sulam Taufik, di kitab Ihya, di semua kitab fikih fatwanya seragam seperti itu. Kalau mungkin fauron ya fauron, kalau mungkin seketika ya seketika. Tapi dalam adat kan tidak lazim. Nah kalau tidak lazim gampang tuh diakali. Mbon pokoknya saya ini kalau saya Pak tak sekseni aku, Gus. Tapi mungkin keluarga tekani Kemis lah. Itu acara seremonial, nggak usah Kemis acara gampang. Terus sebenarnya kayak saya itu senam kok gawe aneh. Ya kan selesai kan sebenarnya kita ya kompromi adat, tapi ya kompromi hukum. Kita tahu mikir ngono. Ya cek tak kandani iku lagi. Lan jogeman wani wong alim tetep kualan. Soal kowe ra cocok. Kecuali kowe padha ngalime hasud-hasudan sithik macem nggo senine dunyo. Yen ora alim wis rasa melok-melok. Ngeri. Fa innaluhumal ulama masmumah dari Imam Nawawi itu daging ulama itu ana racune, kowe nek macem-macem mesti kualat. Iku ulama era kepengin lah mesti malati karena ya itu tadi. Orang sehari-harinya itu otaknya, pikirannya, darahnya semuanya untuk menertibkan hukumnya pangeran. Kemudian mbok komentari mau urusan sepele. Mau berat, kualat tenan. Mau orientasimu urip ben sugih ben mapan ae ngomentari ulama sing orientasine ilahi no. Kalimatillah ben geblet tapi. Kadang nyalano nek barang-barang sepele. Wis malah laknat itu berat. Wong Sayyidina Ali paling pusing ngadepi wong ahli ibadah soleh mergo ngrusak napa tatanan. Itu kalau di Anah itu ceritanya detail sekali. Yang ngarangi Anah itu Sayyid Abi Bakar Sato. Kalau sanad saya misalnya saya ngaji Mbah Mun dulu pernah ngaji Mbah Karim Lirboyo, terus ngaji sama Mbah Hasyim Asy'ari itu ngaji sama Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud Termas itu ngaji sama Sayyid Abi Bakar Sato.
Itu Sayyid Abi Bakar Sato ketika awal Muqaddimah I'anatul Thalibin itu dia cerita ada dua ulama besar berdebat baik mana orang alim fasik sama wong bodoh ahli ibadah. Sing sitok muni apik wong alim fasik, sing sitok muni apik wong ahli ibadah bodoh. Piye-piye ahli ibadah. Akhirnya dua ulama ini ngetes. Ya sudah sekarang kamu cari contoh satu orang ahli ibadah yang bodoh. Oke, ada di sini diparani pas wiridan. Ngerbengi itikaf ning masjid wiridan. Ning omahe cek tahajud deh. Bareng pas tahajud ning omahe omah dhisik kan mesti kok gedhek apa. Terus dua ulama iki yo ulama nganggur mestine. Muni ngene, niki kisah nyata. Ya fulan disebut jenenge. Bener Mustafa kok tersinggung darani bodho ra gelem den. Ya fulan. Ana rabbuka, aku iku pangeranem. Waqat raditu, aku saiki srido kowe kowe. Wes kowe mulai sesuk ora ibadah gak apa-apa, wis tak jamin swarga. Langsung sujud syukur, matur nuwun ya Allah, matur nuwun. Jare sing wong alim mau, oh dasar goblok bodho. Allah iku ora duwe swara sing kaya suarane anak Adam. Mergo Allah iku mukhalafatul lil khawatis. Nganti nyimpulno iku suarane pangeran berarti bodho. Wah, sing muni wong alim fasik wis menang. Oh, bener to wong bodho sing mbok bela-bela. Mosok kowe darani pangeran. Iku saking bodhone wong. Wis. Bariku marani wong alim sing fasik lho lah pas mabuk ning masjid pisan mabuk. Mergo wong ku nak ngalim iku ya kaya wong soleh sedengan. Kan ono wong iku mau mereman ning masjid tapi meremani jamaah ngaji. Perkarane dadi preman tulen iku mau tetep seneng parek wong ngaji. Ya ono ngono iku ya akeh. Ya akeh. Wong tukang miso, mau misoi preman ning terminal, tapi misoi wong jamaah ngaji di masjid. Dene mabuk iku ning masjid. Sakau. Dene ora nyaman mabuk ning terminal. Niku riyen nggih wonten sahabat sing ngoten. Seneng mabuk tapi senengane sowan Nabi. Tapi Nabi ya dikhat, to hari iki mabuk menyang ngertakoki sahabat. Kowe seneng Nabi kok mabuk? Ya mabuk ya seneng sowan Nabi ya seneng piye gitu. Jenenge Nuaiman ya. Sampai sahabat nak nyelodekne khimar, khimar wong aneh. Ya nak sowan Nabi gak nyaman, tapi nak gak mabuk ya. Gak nyaman, tapi boten ngantos kados Freddy boten sako-sako sithik ngono pokoke isik. Akhirnya pas teng masjid Sako iku diomongi ngeten. Ya fulan, ana rabbuka. Ama tastahyi minni. Aku iki pangeran, mbok yo isin mbek aku wong kok amen mak siap. Si ngalim yang Sako tadi yang mabuk tadi langsung ngambil pedang. Ya fulan, ulimukal ana rabbak. Fulan ono wong kok ngaku pangeran. Kowe tak ulang pangeranku sapa? Dibuwedak sing ngalim niku perkarane gak trimo ono pangeran kok ngono maksudnya. Mergo dekne ngerti Allah ku mukhalafatul lil khawatis. Gak mungkin pangeran kok suarane ngono, gak mungkin pangeran kok suarane murakkabun min harfin wa sautin. Gak mungkin suarane pangeran kok ono suarane dari huruf kalam Allah mesti kok qadim. Iki ora qadim ra apa kok ono dibuwedak untung ora kecekel, terus bacok tenan. Akhirnya menang mau lu delok wong alim fasik. Fasik wae cek uteke tumerat. Nah Allah iku mukhalafatul lil hawadisi. Nah, mulane terus ana nabi malu fasadun kabirun alimun mutahatiku. Rusak-rusak dunya nek ana wong alim fasik tapi wa akbaru minhu sing luwih rusak jahilun mutanasiku wong bodoh sing ahli ibadah. Wow, gara-gara kowe soleh bodoh terus darani la ilaha illallah. Napa? Darani la ilaha illallah napa? Padahal la ilaha illallah kalimat sing dadekno wong kafir wae mukmin. Yo pisan tok syarate. Lha yo sampeyan saiki kita bedheki wong kafir 70 tahun, syaratnya menjadi Islam nglafal la ilaha illallah ping 1 sebab cukup pisan. Yakin? Yakin berarti salim. Wis ngono tok salim wis sampe. Lah yo melane riyen zaman sahabat nak jagongan sebuti mataquluna fi ma qaulukum fi arja ayatin fil Quran. Quran paling memberi pengharapan ayat apa? Mereka menjawab napa? Qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Muhammad wong kafir kabeh umumno kandhani sekali dekne Islam yughfar lahum ma qad salah. Lah dadine Islam mergo la ilaha illallah.
Paham eling-eling nih. Wow, mulane kapan-kapan nak ana wong kafir masuk Islam ning omahe sampeyan, ya mek ngadeg-ngadegan lah langsung syahadatno nggih la ilaha illallah. Lah soal bariku ana etika sosial monggo-monggo pinarak-pinarak riyen kok damel teh iku gak masalah. Mergo wis dadi napa? Mukmin. Aja kok kepen Islam terus monggo-monggo pinarak riyen mung gampil. Baru gak notasi, monggo mudarian, wabar. Berarti ada sekian menit yang masih kafir gara-gara salah Anda. Paham ya? Mulane kabeh kitab darani nek ana wong kafir masuk Islam kudu disyahadatno fauron, fauron. Nek ana wong potensi zina kok gelem nikah dan semua perangkatnya siap, misalnya waline siap ya kudu dinikahno fauron. Nggih kudu dinikahno fauron. Jadi fauron itu untuk jagani sekian kemungkinan mau. Mergo kok bengi nak urung dinikahno kok kelon meneh, berarti Anda ikut urun apa Mas? Urun kelon ta urun dosa? Apa? Urun dosa. Urun kelon. Repot. Tapi sing bodoh aja terus ibadah lho ngono sen. Mane tak kei mukadimah, aku tak ulang ilmu tapi gak usah dadi fase. Ngono terus mulai ngaji dari Gus Wa wong bodoh ora oleh ibadah. Wah, wis bodoh ora ibadah terus kabeh opo? Mulang jalalan ra iso, mulang ihya ra iso. Salat qobliyah gak gelem, wae malah dadi opo. Cara kula dadi wong bodoh ya sering itikaf. Ditakdir lho kula nu bodoh ya sering itikaf. Berhubung ra bodoh ya kadang-kadang mau itikaf. Tapi kula tetep sering itikaf. Mbek sampean itikaf akeh kula. Lah kula itu kan Mekah padha karo 1000 itikaf. Malah aku sering digotlek iki desa sering kaji. Gus, jenengan kiai kok jarang itikaf. Jare sapa? Kok itikaf lagi pirang tahun? Yo khusukku jog 5 tahun terakhir. Oh, aku kenane nang Mekah. Iku pisane padha karo 1000. Wah, skala adoh gitu. Wah. Jare curang Gus, curang ra curang. Enak ngenyek wong ngono. Mulai itikaf gak tanggung-tanggung. Nek Mekah kan banding 1000 to nggih. Lah nek sedina itikaf ping 5 mangewu. Wis ngono kualitas A wong alim, oh tambah double. Wis tak akali, pokoke hukum-hukum iku iso tak akali. Pada iku ning Medina. Misale 1000 ya 1500 wira teng Medina. Wis kuatah lah wis. Urung tenggene Masjid Imam Bukhari kalau nate itikaf teng Masjid Imam Bukhari. Sinau kitab Bukhari. Korean para habib sing alim-alim nak khataman Bukhari nu tabarruk sinau teng Masjid napa? Itu sekitar 600 meter dari Masjid Nabawi. Kalau gini nanti sinau tunggu itu. Kita lagi ketemu ngalim-ngalim sing cara pandang sama. Di mana musim haji, wong ngalim ora janjian mesti ya delalah ketemu nangkon. Nah sing orang ngalim krungu wae ora. Dadi penak orang ngalim tanganan penak. Wah aku ada iri yo. Mbek bojone mau belanja tok, kadang ketemu kancane, mau urusan opo kok penak urip kok dadi target terus. Kadang mau takok sehat ta ora sehat. Rokok mujek ngono. Oh ijak uga ke Indonesia akeh waduh. Aku gak malaikat nyatet ibadah piye bahasane mau ngono. Allah Karim tapi Allah Rahman Rahim ya tetep Allah napa Rahman Rahim ora masalah wis gak ono pengaruhe kanggo pangeran wis kabeh disepuro ngono ae wis. Cuma aja nut ngono ae tapi kabeh disepuro. Jadi paham ya mulane ngalim itu penting. Ke wong ngalim iku nek ndek fatwa iku masuk akal. Sampeyan delok teng Bajuri teng bab subhanallah wajibil ghusli. Imam Bajuri masukkan itu di wajibil ghusli. Yang menjadikan wajib mandi itu ada 4. Terus beliau pertama cerita iku iltiqaul khitanen. Hubungan apa? Intim, terus haid, terus nifas. Terus di antara sebabnya misalnya adalah al-Islam, yaitu orang kafir yang masuk Islam misalnya, tapi terus di sarahnya dijelaskan, tapi jangan mandi dulu, tetap saat itu harus ngelafadzno la ilaha illallah. Karena kalau sampai kamu nyuruh mandi dulu, Anda ikut terlibat membiarkan dia dalam kekafiran sekian menit yang Anda mestinya bisa menghilangkan saat itu juga. Paham ya, jadi ya gak apa-apa bikin ngadeg-ngadegan. Kalau nanti ketemu Cina, sampai masuk Islam, teng dalan, teng pasar, kesulitan Islam. Lihat sisa sadat, empun kesuwingi istilah teh. Tenan sebelah lafaz ampun, baleni wes. Kapan-kapan soal gini, iya gak penting soal barang kapan-kapan. Terus teh, gak nyemplung kali. Ya gue, aduh.
Sah Gus adus ngono, sah. Tapi kalau niku syukur terkenal ngalim. Dadi nek ana kiai-kiai jare sapa jare Gus Pak, waduh. Masih ngawur lah tetep wong mikir. Ya terkenal ngawur kok lho, tapi ngawur wong alim tetep bener. Timbang sampean khusuk hati-hati jebule. Guayane nek omongan hati-hati, tapi jenenge ra roh tetep melengkar hukume tetep ora dirujukan. Men minggahe kula ngeten, minggah-minggahe piye hukum apa? Minggah. Deleng-eleng dadi ngaji ku penting ben sampean ngerti. Iku mau mun ngandel kula. Wong kafir sing jelas-jelas nglafatno la ilaha illallah mergo berlindung dari pedang wae disahno Kanjeng Nabi. Bahkan jadi asbabun nuzul ayat ya ayyuhalladzina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaikumus salama lasta mu'mina. Kamu jangan pernah mengomentari orang yang sudah nglafatno la ilaha illallah kamu komentari lasta mu'mina bahwa kamu tidak mukmin. Artinya siapapun yang nglafatkan la ilaha illallah meskipun kita tidak cocok tetap kita mengatakan dia mukmin. Dia mukmin. Mun kula terusno nggih. Innama umirtu hal tujzauna illa jazaa'u ma kecuali walese perkara kuntum kaune sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh minasyirki sangem musyrikan wal maasi. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufari Makkah innama umirtu. Angin sini den perintah ingsun anak abuda yang to nyembah ingsun. Aku iku mbek pangeran diutus nyembah Rabb hadhil baldah. Ing pangerane ikilah negara, ayi Makkah tegese Mekah. Jadi Allah itu mengistilahkan zatnya itu Rabbi hadhil baldah, pangerane kota Mekah. Mane kula suwun nggih sing ngaji kula sing seneng kula. Kowe saiki melarat lah kudu niat haji. Piye-piye Ka'bah iku dadi punjere Islam. Soal kok ditakdir ra mampu iku urusane pangeran. Tapi sementing duwe napa ni? Iya. Kadang-kadang kalau dia mikir, kadang-kadang pangeran menampar kita. Teng TV tahun kemarin, wong tukang tambal bal, wong Solo, padahal tambal ban sepeda ontel. Niku saged haji, satu hari nabung 5.000. Yang tahun ini ada berita, wong tukang becak tiang Jombang, nabung satu hari sekian, iso napa? Haji, sama orang Madura kemarin yang tukang napa? Parkir ya. Nah itu peringatan bagi kita. Mereka nak angen-angen ya mungkin. Kalau satu hari nabung 3.000 itu satu bulan itu 90 digawe 10 bulan berarti 900 nak kue 10 tahun 9 juta 9 juta nak umur wong swidak tahun 9 kali 6 pinten 6 pak tak cukup gue haji iku tak hitung 10 bulan loh. Padahal rata-rata wong umure swidak tahun. Iku nak 3.000 wis jumlahe 64. Nak satu hari 10.000 gajine plus wis. Iya, kalau 10.000 kan satu bulan 90. Nggih. Kalau 10.000 satu bulan berarti 300 malah. 300 kalau satu tahun 3 juta. Nah, 6 itu? 3 juta 600. 3.600.000 10 tahun berarti 36. Umure 40 tahun. Pinten? 48. Lah nek umure sudah tahun. Wah mun plus pokoke. Nah 10.000 wis plus. Makane kula niku kadang yo mikir tenan. Dadi wong iku pokoke sing penting iku ngerti nggih. Ya baru kayak ngalim nggih ngaten iki. Jadi jangan sampai kita darani kaji ku mahal hanya karena kita ngitung bayar 40 juta itu mahal. Padahal nambah hitung per 40 juta itu kisarannya per hari hanya 3.000 2.000 uang sing kira-kira umure pinten 60 tahun. Oke kudu yakin murah kaji. Lah soal ditakdir durung iku ya jarene anut jare urung dipanggil Nabi Ibrahim. Lah Ibrahim kenal kowe ya angel. Mulai kenalan gapen. Putu ora, ngaji ora tahu, kanca dagang ya ora, mesti ora kenal. Terus ra diceluk. Berhubung mboten apa?
Kena ngono kadang-kadang yo saake wong awam-awam ngerono wong kaji ku dikai jeneng engko aku celuk jenengku iya tapi kakean sing titip tok kono yo dibahas tak kok lho ora mbok celuk kakean sing titip Gus bingung tapi yo pantas sing fanatik kula niku gak ada mbah nggih bae anak kula mbah kenging ibuke niku pas haji putu-putune niku modern ta niku modern fotone iku dipendem teng Mekah mereka. Fotone iku dipendem teng Mekah. Ben putu-putune iso ning napa? Ning Mekah. Iku mbok kanggo kaula apa ya ora ro. Tapi yo sangger. Ya ana sing jeneng diceluk. Anak kula riyen njen buyut-buyut kula riyen teng Mekah wonten sing mati teng Mekah. Relatif sing nyelok akeh mesti wis buyut-buyut dhisik wis do ngaji ning teng Mekah. Dadi celukane rada gampang. Nak kowe kepengin ya saiki dimulai. Morosik rono terus putu-putumu tulisi kabeh. Terus pendem ning ngono. Nak mandi nek ora ya ora apa-apa menungso. Biasa wae ora. Tapi Allah pernah mengistilahkan zatnya itu Rabb hadhil baldah. Pangeran ku sapa? Rabb hadhil baldah. Yaiku pangerane kota Mekah, Makkah tegese Mekah.